Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis mangkat tok. Ning pabrik. Hah? Wis ning pabrik. Terus yang pabrik. Lalu Iya. nih demo tak miskol. Mau isih turu. Oh, tuh. Padahal awan lho aku miskol. Iya. Lah mau aku meh misal mama. Mau meh misal mama keturun meneh. Tak werak. Ora apa. Oh nggih. Ya. Mama Aku siapa? golek bubur, ha? Oh. Golek sarapan iki. Terus ya. Iya, Pak. Kangen suarane mama kok. Oh, iya. Mami langsung balik kae. Iya. Balik. Aku yo tak kayak turu yo aku. Mama seperti sehat. Iya. Ya. Mau kelon kok turu Kustiawan. Ora. Pak. Betul ke kelon si loro. Iya, itu malah kalau meneng berbanding kalau Ora kok lagi kelon. ora mah. Tenan orang ngapusi nyong. Tenan orang ngapusi mah. Mama sih pikirannya gak usah nek manusia wae. Ya. Dan rezekinya lancar. Iya. Emang Penting kan orang ngapusi lho. Nek ora ke orang. Ora mah. Ora apa nyong. Nek akan jujur. Aku ya jujur ngomong apa wong yo loro. Iya. Isi lecet. Ojo Iya. tambah-tambahi ben mari sik total. Iya, aku paling ras minggu, 2 minggu lho, Mas. Kuwi lecete karo sapa sih? Ya wes, iki malah sampai kopi akhirnya. Dikai kopi malah garing, Mas. Langsung garing. Dikai apa? Kopi. Kopi? Lidah buaya. Ya, alkohol sih, tidak bayar, ada kopi. Loh, jare sapa kok dikai kopi? Yo, jajal-jajal lah. Yo nek lidah buaya ya. Kuwi lecete nggo main karo sapa sampean? Mbak mama lah. Ora, mbak mama wis lecet kok. Lah iya, mbak apa itu? Sadurunge mbak mama karo sapa wong aku ning desa. Yo ora mbek sapa-sapa ra. Oh, lah kok lecet dong. Aku balik desa kewek murah lecet kok. Yo mama sing kedua kan suwi kae. People. Sing kedua. Tur ngene mama kan sempit. Apa? Ngene mama kan sempit. Iya. Tak kira main mbek sapa kok. Main karo aku saka desa kok lecet. Wong ketoke aku main ning Semarang kayak main karo aku ke ora lecet. Aku kan pikiran. Aku ki setia lho, Ma. Mama Apa mungkin ngeliyo ngono lho aku. Ora, Ma, ora. Aku mbek mama tok. Masuk sih. Mbek mama tok kan bojomu. Ya aku mbek mama paling butuhku pisan ibu suwi Jawa mbiyen kae. Aku mbek mama tok. Iki yo main iki. Durung, Ma. Iya. Kok tak meskol polisi turu tak kira bar main keketelan bojomu tuku sarapan ngancaman turu meneh. Ora, Ma. Cuma pusing yang ora apa-apa. Ora gaweane akeh kok, Pak. Mami terus balik kan? Balik. Aku yo turu wingi sedina yo turu.
Ya aku yang ngerti yo. Eh, Aku ngerti lek mama surat turun pasti ada sesuatu. hmm, aku turu ya, aku nek baris saka Pekalongan kan awake koyo lelah sae kan, Pak ayam tiji. Iya. Kesele nembe kroso. Oh yo ngono. Ayo. Ya. Terus mah ya. Oh, sambung mana ya, Pak. Iya, iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.